Ger Perkudara pawartane nggonmu golek banyu perwita suci. Wah, antuk pangestuning Bapa Durna. Aku wis kasembadan ning Sekara Minangkalbu. Aku malah ketemu karo Dewa Ruci ya Ruci Bathara. Malah aku wis kasembadan oleh ilmu kasampurnaning dumadi. Ger pun bopo arep tok kapakake Ger pun bopo sing salah pun bopo sing kliru Ger bopo Durna Ger. Wah, Bapa Durna ora salah, Bapa Durna ora kliru. Malah Bapa Durna sing nuntun aku nganti bisa nggayung ilmu sangkan paraning dumadi sastra Cendra Ayu Ningrat pangruwating biyu. Mula Bapa Durna tak anggep guru sejati. Ya bapakku ya guruku. Ya Ger, pun Bapa Durna malah pintungkase Ruci Bathara aku ora oleh bali jujuk ning Ngamarta dikongkon munggah gunung Cakrawala ya pertapan Sunya Luri sadurunge aku munggah ana gunung Cakrawala aku tak joget luwih dhisik.